kowe berung dosa muka yen pancen kowe padha-padha trah Sang Wisrawa. Ayo endi sing luwih digdaya? Ya ayo ditacan dina iki. Soroting pandam sumulo amadangi jroning pasareyan ngenani wadana remurmu kalingan ngangrangan sandya manahen kong sumungkem guling sang kakung rarepo alon wuwo sira saboyayi maneman piraten tebranto yayi ulun tadah runte ulun tadah runte Peremban sangati peremban Begawan Wisnungkara wonten timbalan iki ngadhawuh nggih anak Prabu sing ngandika Kyai Badranaya kula wonten dawuh Kinuwun Peremban sak tengkripun goh muka dalasan para prajurit ing Lokapala lumawat dhumateng negari Ngalengka nuju setunggaling aratri kula menika Supena negari Lokapala menika kados kebladaking banjir ludira Peremban menika sasmita menapa nggih Bapak Wiladalah cobi reneng menika wonten sesepuh lan pamong Kyai Badranaya. Pripun Kyai? Wonten sasmita ingkang kados mekaten lumantar jagating pasupenan. Pasupenan. Pancen nggih sawetawis wonten ingkang pitados dumateng impen. Nanging paduka Kanjeng Sinuwun sampun ngantos pitados bab perkawis pasupenan menika kala wau.
sampun ngantos panjenengan menika kabidung dumateng ngalamuning manah menawi kedlarung-dlarung menika saged kabita wonten sak lebeting pasupenan. Supena ngimpi niku kembange wong turu. Dipun westani menika sasmita inggih saged, mboten nggih mboten dados menapa namung penyuwun kula paduka Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sunan Lokapala kebak ing pengatos-atos tansah ngagungaken dumateng pangayomaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi pasupenan menika sampun ngantos ndadosaken sabab ruwet rentenging negari. Piyak. Menapa to mirah ingsun priyatin Mas Pogung mijil tudatan pokaryo Kakang Patih Banindra sira prapta tawang-tawang tangis eneng apa Kakang? Aduh sinuwun kapejana kewala ing abding kepatihan. Kakang sira aja ngaturake pati kelawan urip. Matura Kang Prasaja. Ana lelakon apa? Aduh, sinuwun ngaturaken kauningan. Rikalanipun ingkang abdi pun goh muka. Ngaturaken nawala dhumateng negari Ngalengka. Menapa to sababipun kula ngantos dereng cetha. Ngantos goh muka menika wangsul. Utah ludira sempal pundhakipun. Dereng saged matur menapa-menapa. Pejah wonten sak ngajeng kula. Malah sakala dadosaken Pancakara prajurit Ngalengka. Dalasan Lokapala sinuwun ngaturaken ketimasan. Prajurit Lokapala kathah ingkang sami gugur madyaning palagan. Ingkang sang kantun kula piyambak sinuwun kapejana kewala ingkang abdi kepatihan. Nyatangening kalangian agar pandamun caratinon rakaponang suran sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga ya jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara Penemban. Kiranganipun menapa lepat kula wonten pundi? Lah kula rak sampun matur to nggih anak Prabu nalika ing ajeng sinaosa paduka darbe gegayuhan ingkang sae dereng kinanten. Wong duwe sedya becik kuwi bakal dadine apik. Nyatanipun ndlarung berung pakartinipun Rahwana. Sampun menawi tetira mekaten panjenengan menika ngajab bilai sinuwun lenggah kemawon. Ingkang abdi pun Wisnu Ngkara nadyan kula sampun sepuh gruyah gruyu badhe kula tandangi dasa muka.
lir praboto abang kawagar main wong enungso amin tolawan anggro terus sering manado katyoyun anu rupa ayo amuk Suramrata Jayamrata Ratu Lokapala Kakang Danapati jebule kowe ratu jire getih wedi mati kowe ora gelem metu menyang paprangan negaramu bedah kawula akeh sing padha mati ora gelem metu menyang palagan malah kowe ketoke buta korak buta tuwekan ora pangling wis nungkala terus malah ning ngrat gelag-gelahing bawana sukertaning kuwi panungsemane jajilanat Rahwana wong kang kaya kuwi dadi menungsa kuwi aja dupeh aja dumeh yen pancen kowe lagi winawa ing Jawata sak bisa kepecikanmu kuwi nggonen beciki kawulan nggonen tresnani sapa nggonen tresnani kelawan sapa wae aja nganti kowe iki duweni tumindak kang kaya mengkono Rahwana ngelingono menungsa kowe ora wis parat wejangan bendina mejang ora tau salin demi kaya ngono kuwi ora isin ora pekewo wajeng rigati ayo Kakang Danapati kon ketok mrene nyo dodo ndi dodo buta gerangan isih kuwawa nandingi dedapuramu lho kowe jireh urip kowe kowe jireh urip iki margane patimu cobane negane atiku
padha aran jeneng becik besok amandemo taris kang prayitno kacarita Narendra ngarengka Prabu Rahwana kasoran tanding kawan Begawan Wisnungkara nadyan Begawan Wisnungkara Pendhita Yaksa wis pikun parandene maksih anggadhahi kasekten ingkang rinangkung ucap mung rikala semana wis paripurna darmaning Sang Hyang Wisnu ingkang manunggal kelawan Setya Begawan Wisnungkara titisen Wisnu kang sepisan ingkang manuksma marang anggane Sang Begawan Wisnungkara ing mangke Sang Bathara Wisnu ya sang jurandum kabahagyan rene wis meka kala mangsane yen to Bathara Wisnu ya ngupaya panitisan kang kaping kalih sigra daya-daya oncat saking hangganira Sang Begawan Wisnungkara riwusnya Sang Hyang Bathara Wisnu oncat saking angganira Begawan Wisnungkara kraos Sang Prabu Rahwana Raja kalamun wis suda kekiyatane Begawan Wisnungkara sami sakala ngetok karo sang kang pungkasan Prabu Dasamuka saking liga pusaka pedhang Mentawa Wisnungkara sigra kakipataken mlebat pedhang Mentawa Sumawah wonten jajanira Wisnungkara Butra Warikan pecah kapisanan ayo budiya kowe Wisnungkara uta gerangan arep ngetok kaprawiran arep mbok ketuka kaprawiranmu kowe iki wis tuwek wis entek kekuatan kowe digdaya ki jaman biyen saiki kalah karo Prabu Rahwana Raja Kakang Danapati Gro iki mungsuhmu Prabu Rahwana ningrat gelak-geleng bawana suketaning bumi patuk semari jajilanat Dasamuka wong kang kaya kuwi
Kowe kuwi pepatih, patihe Kakang Banapati. Ya pancen para nyata. Wis kowe tak uripi. Kowe matura karo Kakang Banapati Banindra. Kakang Banapati kon katon mrene. Ayo, kantaran bau karo aku. Iwas ngamis-amisi tangan perang karo kowe. Sepiro banggamu? Urung tak kapak-kapake pucet cahyamu. Yen to pancen karo Ratu Digdaya tanding ana Patih Banindra. Bosen urip arep jajal kaprawiran kowe. Paling ngremehke karo Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka kok mbok wangsuli. Tak nandingi karo aku sepira dayamu. Ayo, Kakang Danapati. Kowe aja jire, getih, wedi mati kowe. Ayo, greyadimu Dasamuka tanding ana kredak ulungna negaramu. Lokapala, dadi kukupanku. Ruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri. Duh kadangku wong prawira, kadangku wong sekti mandraguna. Dasamuka aja banget-banget ya Di. Anggonmu gething keburu sengit kelawan wong Lokapala, kowe mateni para prajurit sing tanpa dosa. Tuk sumbering dahuru kuwi mung Kakang karo Siyati. Nyatane kowe lagi wani metu. Aja tok kamu lamun tantek mati kabeh. Urung karuan yen tok kowe gelem metu menyang Palagan. Kakang Danapati. Dina iki kowe tak jarwani. Bloko aku. Aku ora butuh negara Lokapala tangge apa. Negaraku ngalengka luwih gedhe. Jembar jajahane. Akeh tetelukane. Lokapala iki negara apa? Iki mung tanggo jalaran. Mung tanggo jalaran. Aku ora trima. Aku ora trima. Sedane Kanjeng Rama Premban Begawan Wisrawa ki saka pokali sapa? Ki saka pokali sapa nek ora kowe? Dasamuka iku ndang wong galak wong kejem. Nek isih kejem kowe timbang aku. Saedane
dane Dasamuka. Nek karo wong tuwa aku tetep nyembah, aku tetep ngabekti. Dan bareng kowe bagus rupamu. Cakrak wujudmu. Ning jane atimu wengis kowe. Nyatane kowe wani mateni bapakmu dhewe Kanjeng Rama Perembagan Wisrawa. Wah kepak ora ngerti. Nadyan to rikala semono aku durung kocat, aku durung lahir. Nanging akeh para wong kang padha matur karo aku prasaja karo aku. Kalbu suwargi Kanjeng Hyang Prabu Sumali. Mula dhewe iki tak takar-parek. Sing mati aku apa kowe? Sing mati aku apa kowe? Duh adikku Di. Dasamuka undraning perkara nadyan. Kanjeng Rama kowe mau seda kundur marang Kasidan Jati. Panjenengane wis rila legawa lair tusin batin. Pun Kakang uga getun keduwung. Dene patraku kang mengkono mau. Mula dina iki ya wis yen to pancen Siadi kepingin bakal nglenggahi negara Lokapala tak ulungake kanthi tanganku loro. Pun Kakang ninggalaken negara Lokapala tak munggah marang pertapan Beder Penyu. Pelenggane Kanjeng Rama Perembagan Sawargi Begawan Wisrawa. Wis muktiya yayana negara Ngalengka lan negara Lokapala tak pasrahake karo ora sudi. Ora sudi aku nek mbok wene glundung semprong tanpa ngatonake kadegdayan nyododo ndi dodo. Najan kowe ngulungake negaramu Lokapala. Aku tanpa mateni Kakang Danapati rum lega rasane atiku. Tak gigit. Jemu pengamen pedhot kulumu kowe. Janggane Prabu Danapati kaya pedhot-pedhot. Ucap dikala semono kaya wis telas kesabarane Prabu Danapati. Kinarya nimbangi kadigdayan ingkang arahi Prabu Dasamuka. Sigra mantak aji banteng wulung. Riwuca kawatek sigra dadi gagah perkoso ngembari kan Prabu Dasamuka. Iki sing tak jaluk. Iki sing tak enteni Kakang Danapati. Dasamuka. Wong sabar kuwi nganggo wates. Wis ora kurang-kurang pambudidayaku nggonku nyirek marang angkara murkamu. Ewadene pendlarung kowe berung. Dasamuka. Yen pancen kowe padha-padha trah Sang Wisrawa, ayo. Endi sing luwih digdaya? Ya, ayo, tacan dina iki.
Wah. Wah. Wah, wah. Yo. Ah. Wah. Wah, mati aku. Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Yen pancen wong perwira, kowe wong digdaya taniya, tanteni kanthi ati. Kacarita gugur Sang Danapati kenging pusakanira Sang Dasamuka pedhang mentawa matya kaping 7 sedina yektine Sang Danapati maksih darbe kasekten peparinganira suwargi ingkang rama Begawan Wisrawa ingkang winatan Aji Rawa Rontek Riwusna kawatek jenggiran kaya wungu nendra aja mlayu. Danapati raganira den jeng-jeng den rajang-rajang lawan Prabu Dasamuka nadyan makatena dayane Aji Rawa Rontek nadyan daginge wis ambyar mrana-mrana bisa nyawiji walaya temah jati temah mulya aja minggat kowe Dasamuka yo.
kropyok mung karibetane walah dalah. Layak. Ana gara-gara bumi gonjeng lir genenjot. Segara kocak. Jalanan. Ketaman gedene gara-gara Rahwana tanding kelawan Sidonapati. Nek kaya ngene iki carane, kapan rampunge? Wah, ya. Ger Donopati. Kowe ngalah. Donopati. Wong ngalah kuwi dudu wong kalah. Ulun iki bakal boyong kawan jeneng sira. Aja kaget Donopati. Meneh kaping 3 iki kok ora bablas mati tak gurone wis nggonku namakake pusaka mendang pedang mentawa nganti tandhese musuhmu pedhot ora bakal kowe bisa urip ayo tantene kaning atiku Sarita nadyan maka tena kataman pedhang mentawa kadawaken wonten jajanira nganti pedhot ususe Prabu Donopati nanging dayane Ngadyara Warontek maksih saged malaya temah jati temah mulya jenggirat nanging sigra sang Dewan Narada amboyong kawan Donopati mrikayangan Suralaya. Muka wis entek sadaraku dina iki wis ora kena tak eman ora kena tak jak paseduluran dina iki aku tegel karo kowe mati dening aku wonten timbalan keng adaw lah nyambut gawe kaya ngeten iki Kakang Donopati pun kasuran tanding kali kula pun kula pateni sampun dipun sirnakaken sampun tak pateni man lajeng kunarpanipun pripun kunarpa piye lho bangkenipun raja kerbok perkara bangkene Kakang Donopati ben bangkene diolor-olor gagak ora dadi apa bali nang ngarep
Janiyaning tlaga kadi langit mandang tang pasulan upamane Lintang kliwa kusumayana sumawur Astungkara sidham skaring bawana langgeng titah ulun nggir Danapati kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Bukulun iya aja kaget arasan tias kita jeneng kita ulun Sendal Mayang tegese ulun timbali ala lantaran nggonira Pancakara tanding lawan kadangira Sirahwana aja darbe panyakra bawa kalamunta jeneng ulun nyampuri perkaranira kawan kadang Sidasa Muka babar pisan ora nggih inggih Bukulun menawi tetela kula nandhang lepat Bukulun kapejana kula sendika ndherek sumarah keparing paduka Bukulun ora mengkono Danapati marmane jeneng kita ulun Sendal Mayang ulun timbali marang kayangan Suralaya ya wis saka gedhening rasa panarimanira marang kadangira Sidasa Muka nganti bedah negaramu Lokapala dina iki jeneng kita ulun timbali munggah marang kayangan Suralaya jeneng sira bakal antuk kanugrahan bakal antuk kasuwargan nanging lho Danapati anggone ora entuk kasuwargan iku mau sira kudu nindakake dharma maneh ana ing kayangan Suralaya minangka dadi ganeping dewa makaten Bukulun iya dina iki jeneng kita ulun paringi pakaryan yaiku nunggu wujuding kembang ingkang aran Kembang Dewarna Kembang Dewarna iku mau mustikaning sekar ya mustikaning kembang mapane ana ing kayangan Puspita Kawedar dina iki kula jeneng kita ulun wisuda minangka dadi ganeping Jawata ana kayangan Puspita Kawedar darbe jibahan ngreksa katentremaning wujuding kembang ingkang sinebut Dewarna kajaba jeneng kita jejuluk Prabu Danapati ya Danaraja ulun paringi tetenger Bathara Daneswara